teko to. Tangine awan cuk kebluk. Ya sudah, siap-siap langsung gue ya. Selamat datang di apartemen sederhana punya aku. Mayan Bu nabung awet SD. Bisa tadi kok ngene. Tapi aku saya tak nguyo sik delok mek rap-rap sik sebentar. Sotot ke. Ah, lega dah, seger. Main nonton kamar mandi yuk. Yo, makat. Kamar mandi nih. Dadah. Enak bro, kamar mandi nih bro. Padang, ono bae. Kena musim kemarau, kadang tak isi ni wak. Ken, yo, no ikon-ikon lah. Kadang isi ni banyu, gatus, ngeki. Aku mau nguyoh nih kene iki. Nah, iki nguyoh. Tapi rasa gue dodok ya, bro. Ojo dodok. Nak dodok sempang kok. Wes. Apa nih? Shower. Oh. Nah, pengen kok ini drojokan-drojokan. Ini kene iki aku nih. Guyang saka dhuwur. Banyune kayak mati, bro. Mergone kayak kemaru. Dadi yo, iki meh tak isin iwak iki, delok pas iki. Tak lele. Iki nek meh nganggo raup-raup, nganggo sikatan, ngene iki. Wah, iki iso metu banyune. Ora ono banyune, bro. Besok lanjut. Saiki ning kamar. Kamarnya ini gini, tapi ojo on sing gitu lu kuda yang gurai itu sih di kamar mandi keloro. Waduh bro, no wc nih ki nak gua konco-konco sing nginep nih atus nih gini ki gian semrawut semua kan ora lanjut ki kamar loro. Tapi sini podo lah, rasa dibuka. Ono corone mesti. Iki nak mangan-mangan iki niki. Iki mau bengi gek do nyemil-nyemil iki lho, bro. Wah, kok sehat makanan koyo ngene iki. Ora kalah karo hamster. Makanane wong sugih iki ngono-ngono kae lho. Sing marake anu iki nak nongkrong-nongkrong pengen nonton TV ini kene iki. TV ini gede, tak kalah kan sering lapangan. Ukurannya 71 inch, gede banget. Menggo nonton film iso, menganggo ngepes iso. Tapi ra di rental ke ya. Tinggo wae ning kene nak main nonton-nonton. Ojo nonton sing saru-saru. Are tanggone ku ndak ngerti engko. Iki dapur. Dudu dapurane lho ya, dapur iki. Kompor iki saiki tunjuk screen, bro. Wis rak model bakar kayu. Walah, walah, walah. Cintai lingkungan. Aja bakar kayu. Gas bumi meneh kuwi, minyak-minyak iki ilang nganggone listrik. Wah, ya rak. Wuh, resik ya lho. Tunjuk screen kok ya HP-mu ning HP-mu rasa nggo masak iso. Iku bau-bau, gue asah-asah nih kene. Kene gue kayak kopi. Boleh yo. Ya ngono-ngono kaya lah. Yo lanjut. Saya kineng teras. Si. Dibuka sih bro. Kira blobos blobos. Oke. Namanya udut-udut apa menggolek udara sing seger senajan panas ya orang Jakarta yo gue neng gini gini
buka iOS modern. Tinggal geser we. Wah, enak ebol. Gerak. Nek desa ora ono kok ngene iki, buka lawang isine sawah. Lah iki isine gedung lho kek. Aja anjlok ya tapi ya. Pegale nulungi nek anjlok. Wo kek. Gede-gede bro gedunge. Woo. Iso ngeburke layangan saka kene. Sangkutan menangan, mergo ning ngebur kene langsung dhuwur ya ora. Kimi udut-udut, mai kongko-kongko, mai rondo neng kene, undang Pak RT, ya rak, gune ombo, kena udara langsung, jadi, kimi udut-udut enak neng kene, mai ngobrol ke bal-balan, ngobrol ke rondo nom, bebas neng kene kaya, lebune. Tutup sih bro. Suaranya berisik kan yang dibuka. Ditutup. Cling. Ditutup sih ya. Genora padang banget. Ya. Nak jare wong kota jenengane cozy. Nyaman. Terus saiki langsung ngongko ning kene sewe. Enak pol. Tinggal gawe kopi, masak Indomie. Jos, wis to karo nonton TV. Nontonnya Azab Ilahi. Bisa turus ya, nontonnya gue lah. Kirung ono sing gawe ke kopi yuk. Es turu. Dorong teko.